Bensinnya, gak ada bensinnya. Eh, ngurung tok oleh mangkok. Angel nih. Eh, mangkok. Aduh. Wah, ini kira-kira. Aduh. Ini tak kait. Ngelang. Apa, Gun? Eh, Pak, hei. Apa? Iki lho jare diseleng sepeda mbek totok mangko gak bensinne datakno. Malah. Temenne ta lah. Ya terus tadi gembos pisan ngono bae kok. Iya. Heh, wis gak niat kan niat? Gak niat. Niat opo? Niat selawat. Ya niat iki lho, nyelangi temen gak ikhlas ya jane. Lah ngelak, nyelak. Nyelang opo? Kumpul lah, kumpul. Kumpul. Ki kumpul iki kok. Iya, cek tanggung nembung. Eh, Pak, foto aja. Foto aja. Apa ini? Jadi ini, kata ini Nandi, Mang. Bu Macul, Bu Nandi. Kalau apa? Macul barang? Iya, Macul. Modeli. Macul, anu tumpeng. Macul? Hah? Macul tumpeng. Loh, ada tunggalnya? Iya. Gendi? Kasih ngetahu itu ya. Wari, kaya ini. Mungkin ngerti nyelang sepeda, mau kaya. Dekat besok, kalau dekat besok? Iya, Gendi. Jombang. Aku melok ya. Adono, Cok. Tuwek kuat mlaku. Wo, aja ngremenno. Soale nek gak gonceng iki kok tak nyurung. Aja ngremenno. Nek tuwek-tuwek e klopo. Akeh santene. Iya, mangkane kok rambune kok kecut. Ya ya jadi klopo-klopo lawas. Enggak. Santene mambu paling. Kayak klopo lawas. Soale wis tuwek. Iya. Klopone. Ya pokoknya ya sepeda ya. Lah iya, ya digoleki dhisik diteleni jopo kene. Oh, diteleni jopo. Nah, diteleni jopo ngono to. Ya ngono wae. Aja kaya anu padane ulo trunyar trunyu mlebu gak kula nuwun, metu gak permisi. Nipun ngoten ta lah. Lah ya apa katene karepmu ya apa? Ya karep kula nggih ngeten iki lho kula lebet agen. Lho, lah ya golek ana iku cek duwe sopan santun. Kek gede, anu kek gede, kecilian. Iya, kecilian. Cop-copane, untuk teh buatan sakit ngelap. Oh, copnya kek gede. Kecilian. Oh, kecilian. Kek cop ini kenyap. Anu, cubalen. Iya, terus. Iya, jadi cek gak lodok. Cubalen ambil kaos ini lho. Oh, niki emang niki, itu mbak selarang. Iya, melebunnya ku cek sesek. Larang niki, pun kali niki. Lho, jauh kepiro kan. Murah-murah. Kan dulu gak boleh jual mahal boten, boten larang pas murah-murah larang iya, iya jauh piro iya, selawih-lawih ya selawih iya, selawih kacau susu selawih juta nih lo iya, iya iki, iki kok lek kon anu aku cari kok kodoh repot ini tak boleh aneh totok iya, iya, iki kumpon di sik aku lek mari di kumpon kati iki iya lek kempot anu lek kurang angin, lek nempel. Oh nggih, kersane kok tambah kan lepas yen. Iki golek mari dikopo, golekno bensin, disurung cekak anu. Engko peleke iki. Ya. Nggih. Engko mari kegagan menclek. Kula padhasaken salon pas cek mboten masuk angin. Oh. Nggih, cek mboten masuk angin ditanggal kali salon pas. Kau apa wae? Kau apa boleh masuk angin? Cepet iki aja masuk lesus. Oh, iku angel. Katut kabeh iki. Katu nang dile katu di pinggir ketan ireng kono. Oh, oh dewa doan nang dekene dek. Anu, mboten katut anu. Apa niku?
Peduk pun. Loh, katut ya. Katut iku jadi itu kok lelo katut, lelo Bonagung ganti. Ngentut loro melembung mati. Oh, berarti mati niki sepeda. Lah ya mati. Ga urip. Nggih, mboten anu muni mesine. Kok niku duwe anu ta? Duwe jantung lemah apa lemah jantung? Oh, lek jantung ki ambek lemah teng ngandap. Oh, ngono. Nggih. Repot tek kula nggih. Lho repot kan kapan nyunat ta mantu? Mpun mantun disunat. Mpun ngetok. Lah kok repot? Lah ni maksudnya repot niki lho. Lho lae. Repotan. Ya gak apa-apa, dok nyuwun iki kok kate ngrepot di tangga. Niku. Niku nggih susah nih. Repot gak apa-apa, tapi lek repot anu, tapi ya napa iki kula ngumpuk ya mbak jam boten ngrepoti ya. Tadi tadi tinggal goreng totok gini ya. Kasih totok ya. Gak tepak ya. Wah. Ngumpuk dhewe. Ya, totok ya ngelangi sepeda. Kanjil yang tak gak niat nyelangi aja dari itu ya apa sih? Aduh kah? Pak Kanjil yang ngono gak enak di dalam kan itu tak kasih ngomong aduh kah? Kok gak tepat belak ya apa ini? Nanti kira Tok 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 nanti ya Allah tak pikir guling selimutan lo dikal ini besok turun tak woi tanginya lo woi lo nganggil mereka gak sampang sama yang kumpul apa kupingnya gitu kumpul jangan kok cacar mati manja nih ngomong ya kok kupingnya gitu rame nih kok ngono besok halo. Turu. Wis mangkel aku. Ya wis wingi. Lah. Wong dipengoki mule wingi nane. Sik kepeh. Kilar kumpul. Oh, gak nemen riko iki. Mangkelan. Wis, riko iki niat nyelangi sepeda. Lah aku lak wis ngomong sih, lak wis mbok gawe-gawe-gawean ta sepeda. Iya, gawe tapi yo gak bensinnya, bensine bocor. Kumpul, kene ambek bondo kumpul dhewe. Ya wis ana kulo ki jero ki cedeng. Oke. Ya oke. Yo yo kok tak isa nane Riko yang jane. Mbok kae nandi lho peda iku. Lu tak gawe ngarep kono lho. Ngono gak mlaku isan. Tak surung iki, tak tumpaki tak gundungno. Wis tak ado iki, Mang. Ya wis ado sak ado ya mek gak mlaku. Mrene nak gundungno ono ngarep tumpak kancil. Tak on golek Riko muter mlungker iki enak ketok. Hoi kok Mang. Rek rek. Halo. Oh, wakil aku kok iki mau ya. Apa mau kata nyilih peda peh aku ngerti tentang kali lah kok muat tak delek ini kak anjani sengocor itu ngelangi sepeda di sini maru nubani po aduh kurang angin ora aku mau sok tau sih dunia tak nelek ngel gawi-gawian iya gawi-gawian tapi kan apa-apa nih nyorong aku mali ini lah iya ndeng aku lewes ngomong sih aku lewes ngomong tuh yuan cak aku mau nyilih peda kita gak dolin ya gawian gawi-gawian orang anak dia susah wakil wakil takkan diri kok itu urut tak wakil wakil itu urwa ambil lo sih gak kelambenan badan karo coba panas sama gak kelamben aku sumuk gak karu-karuan gendus lo panas juga iya kayak nyayup coba itu lo mentem belor gak karu-karuan iya kok mau nyamperin muring deh gak ngono nih ya apa ini terusan nih lah ya sih nanti kenjernya aku lake Aga itu mana? Iya, kecedeng gue loh, cukup tetek no wes. Terus kumpul iki apa? Aku gak seneng kumpul ya. Aku mau kesel sih kayak kumpul barang. Pak Kancil gue loh, mau merkono kumpul. Masya Allah. Mau tiga apa jadi? Kumpul ban nih loh. Apa yang jopangin? Pak kau yang ngunukan kumpul ya sih. Ini mau aku kena panas sih, lo gembuk langsung ban nih. Kena panas? Iya, ban langsung gembuk. Mulai, mulai. Apa kemarin ya ketemu Pak Kancil? Ketemu Pak Kancil, kayak ngarep lu bengok-bengok mengong, bengok Iriko Tika ya? Kumpo? Kumpo Lah tika apa kumpo ya? Kumpo iku jari ini Karena kurang angin Lah jari kok kayak coba kayak angin Lah emang kan iku, kok jadi kayak kumpo lu heran aku Nah sekali itu Kok siapa Kancil yang dapat muka? Bingung Aku ya bingung Loh Ya Allah kok Sampai kesel lah, ngelak bisa Hah? Karena kayak jeron, cukup-cukup kok Akeh. Akeh, Mbok. Melep. Awas iki golek kanok. Kecedek maksud e.
ngopi oke cedeng. Ngopi oke cedeng, ngopi oke. Iya. Ngopi-ngopi kono. Akeh yo bensin ya. Akeh, akeh. Ngopi bensin kono oke cedeng. Jane yo opo gak mentolo, ndelok pren kaya ngono. Iki yo ngene yo ono ayoan Pak Kancil iki. Bener-bener kejoba kangen kaya kumpo, waduh. Kata ditulang Pak Ibane. Eh, sesak nol di toko. Berapa kok, anak? Kok, anak tak kak? Anak kak? Loh, kok saya tembus kulu sih? Kan yang buri. Nah, aku muter, cak. Loh, anak tak kak? Anak di toko. Loh, kecedeng. Ya, banyak iku hari kok, kata orang ngisainnya. Oh, Riko. Cari awamu kentean. Ya, apa mana masuk banyak? Iku isap naku, tanya orang tambahan aku. Itu aja ngeteko temen bicaramu pengelak, tak kan juga cekek cari kentean, tak kan juga cekek cekek kok sak bajet iya banyu, cak oh, apa Riko? Tadi aku yang muter mau, muter buat bubur, Riko muter ngarep ini kok, cek ya, Riko, ini nyiksa temen orang, kok, temenan tak tuku bensin, cek, tak ngono nanti tuku bensin nang ya nang tuku, mah, kok sih, cak nang warung iya, nang warung, cek kamu sih konsep toko gigi blakra ini kan kemburi ono kok nang warung nang toko lihat nanti bang cak ya apa aku pakai lah aku lihat nanti lali aku lek rono ya ikut nang cedek ya. Lek rono ikut nang toko kan cak iya aku mau hajar lo berkamu halo, punya udah pedakres ini beh, tak tentu tali gue jalan ke luar dalan beh, sudah stres